Cantik. Iya. Masya Allah. Ken, umurku karo pakmu mehimbang rasa banter-banter. Kakek kan enggak budek. Iya kakek. Loh, maksudku kakek itu dalang yang tumpak ninah. Memang. apa? Tumpak ninah. Sinten toh? Tadi loh kakek kan bilang toh. Hah? Kakek sama Pak Dekling itu dalang yang tumpak ninah. Tumak. Nina. Ora kok gawe Tak kira lek tumpak ninah iki jenenge wong ngono. Lek ra ngono ya numpak mbokmu nenek kowe nah. Aku ora lho kuwi kasuse. Nyapa? Dek, nyapa? Kayak kok enek cemlorot kaya alas sikat Kang. Ning nalika kuwi gaene awakmu japane jansip kan. Ngilmu sing tak kene karo Kang Gendel ngang Sukawro padha. Deleng iki. Kang Degleng iki tunggal guru. Dadi anane kowe kondang mergo japa mantra kaku. Ora paham to kowe? Gak. Sok lek kowe wis seneng karo lanangan tak jaba kuwi. Kowe duwe anak mesti mening. Ayah. Japane apa ya? Wah, rahasia. Enek syarate. Nganggo telon wangi. Telon tawar, ya toh. Samsune 4 dus. Apa? Samsu. Digawe? Lek orang gawe kuwi yo enggak mandi no jaba mantra kuwi ndadekne bocah sing apik kaya kowe ampuh tur kondang. Langone speldinge. Apa we? Loh. Aja lengo pambu. Kok tak ombe no. Terus Kok sampean wis dipacar karo? urung. Loh, karo dalang aja ya sida. Ndak sida. Wis ganti. Ndak ganti. Aja sak kowe duwe bojo siji dalang, loro yoga, angka 3 pemain campur sari. Hah, bener. Lah, nek dalang sing tuwek-tuwek ora apa-apa. Ndak iso. Lu nyapa? Duwe bojo dalangi kabeh padha ae. Lah kok ngono, Nduk? Padha medoke ya. Astagfirullahaladzim. Memang iya loh. Lah iya lho. Ora, kowe iki aja muni ngono. Dalang ki sing iso medhar piwulan dadi sing diomongne dalang kuwi barang sing nyata. Ngomongne ra tau medhol ora nglakoni medhok ya ora apik. Iso ngaji lek ora nglakoni ngaji ra iso apik. Ngono. Dadi rapi dalang ya kenek. Tapi piliono dalang sing umure wis 45 munggah. Kula niku saestu anu, Mbah. Kula niku Abi. Anu ubi ya lho. Wah, kamu ubi Cilembu. Iya kakek. Iya. Kowe wis ndak demen karo Duh, kula niku saestu kalih dalang mboten angsal. sing ora marane sapa? Mamah kalih ayah. Lah ngono kok mbiyen karo Kang bapakmu kaya gelem yuwin biyen. Mongko jane mbokmu kuwi pilihane. Makanya itu namanya pengalaman. Loh, pilihane jane ora orang tua. Jangan ditiru. Pengalaman api lo dadine awakmu. Loh, tapi kan wong Bang bapakmu ganteng aku mbiyen. ya ora iso. Saking aku nolak. Ora iso, putih bapakku sama nireng no. Kowe iki kok mesti cetok aku kok mesti ngino karo aku. Traten ono. Aku ki Lah sik, iki bapakku we putih lho, aku dadi nireng dane oleh bapakku sampean ora koyo areng aku. Wah iya, tapi kan koyo irenge sepur akeh sing ngenteni. Aku ki ganteng ora duwe. Ya ta, manis ora duwe. Ning ngangeni akeh sing ngenteni. Nggih lek niku leres. Jenengan niku ngangeni anjene. Lah ya iso kok nyen kuwi. Kangen aku kalih jenengan. Arep njaluk sangu tak tonyo iki. Ora. Iki aku ki Sopo sing njaluk aku sangu? manut dika kowe njaluk. Sopo sing njaluk sangu? Sampeyan nek tak jaluki sangu meneng ae kok, Pandang. Lah ra meneng kaya apa tak kene wis senene apa-apa bengi iki. Lah iya. Nah. Salam karo keluarga kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nengake nutik cantik nengake. Waalaikumsalam. Nah. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu ingkang sami lenggah sami rawuh. Ingkang gadah damel matur sembah nuwun sampun nimbali Bapak Redi Pedet Belung. Dangkrik. Belong Redi Pedet yo masamu ki aku anak sapi. Lah nggih pedet. Tutu. Apa bedane pedet karo pedet? Lho lek pedet kuwi seje pedet anak sapi, lek pedet
Kuwi rahasia, kowe ndak perlu ngerti. Di mukaku kuwi ada keanehan tapi yang sangat. Oh, kayak pedet. Piye? Wis ora ono salam sik tak omongin masalah pedet. Semoga buat kedua temanten sakinah mawaddah warahmah. Cepet diberi momongan. Langgeng. Sehat selalu, panjang umurnya. Buat bapak ibu yang nanggap, terima kasih. Kesuwen. Tapi ya Pak. Dongane manten kadoan sakmono kedawan. Tapi ya Pak. Dongane manten dua kata. Sing penting aja pegatan. Wis selesai. Lha sampean pegatan gak? Sampeyan iso dongane iso nyontoni lho. Lho molakno didongane iku ora sarna-rena didongane ae mantene aja nganti pegatan ngono. Aku ora tau pegatan ning anggur ping 3. Piye wi? Lho. Piye to? Pegatan ping 3. Bojone sampean 3. Yen. Gak oleh lho, Pak. Lho, lah piye? Kudune 12. Wow. Ide bagus itu. Pak Ojong. Ya, matur nuwun. Iya, terima Penonton kasih. ya didongake, bakul Nggih, didongake. mugi-mugi seger kewarasan. Panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ralekaning malah kebak. Amin. Amin. Wah, jan. Sudah. Iya. Wah, iki Kenapa itu? Oh, salting Pak, nyawang Mbak Niken jare cantik. Loh, saderenge minggah mau kan kula jak foto to, Pak. sapa ngejak? Ibu-ibu seneng kono lho. Lho, lah aku kok ora. Lho sampean sapa, Ek? Oh, Ibu-ibu mau wis ngejak foto, Pak. Jarene Mbak Niken wangi menek, cantik mentek ngono. sing muni sapa? Ibu-ibu Alah kita ora tau nggel wangi kae. Lah, Lah Pak. urung lenga wangiku. Apa? Wah, bambu no. Lah, Paham lenga bambu. sing dige wong mati lho, Pak. Ayo mening kuwi. Kuwi nyengat tenan kuwi. Sampeyan ki pambo, Pak? Bisa no. Kuwi dige wong mati lho. Ayo bareng dungane aku mati. Lho ora lho sampean dhewe nyapa nggih pambo? Maksudku Gak gablek ya. Teku. cukup goblok to. Lek goblok ye gobloke akeh. Berlanjut sawi lho. Goblok ye. Gablek kok aku ngomong. Wah, kowe arep viral. Tapi meni goblok tak telone bakul es teh kabeh. Aku gak ngomong goblok kok. Oh, gak to iki mau. Aku ngomong gak gablek ya. Oh, Ngono lho, Pak. Sampean ki tuwek sedarungan ya, Pak. Wis suwi. Angel lek jak omong. Wis suwi aku nduk budek iki. Ayo, Pak. Nyapa? Nyanyi Ojo dong. saiki to gak kula saiki nang wong akeh aja saiki to, Nduk. Apa to, Pak? Lah kowe ngejak Nyanyi. nyanyine disekno, ayo nyanyi Pak. Lah kowe ayo to Pak. Aku yo gak nek wong akeh lho, Nduk. Aja saiki. Lah emang pikirane sampean arep nyapa? Loh, maksudku yo ngejak ning dolan ning ndi. Wah. Yo ora mungkin to lek aku karo Dika. Wong kowe iki putuku termasuk utawa anakku. Jajal kowe umur sak jaman kae umur 35. Iya. Pangan tenan. Pangan dasmu kuwi. Sampean pomone J6 mbek aku gelem ya, Pak? Heh? Sampean Apa? pomone J6. Lek aku nom karo sliramu piye? Heeh. Gelem. Turun, heeh. Lah gendeng ya ora? Apa mendem? Sampean gelem tenan mbek aku? Oh. Iya no. Aku sing mah, Pak. Ken, Eh, ikan gurung popo. heeh. Dikau tadi kan bilang, Pak mau sampean iki jek nom, kong sampean iki jek nom karo aku gelem. Maksudnya Lah, kan di antara awakmu mau umurmu seberapa saya? 17. 17 aku umur selawe. Lah kowe ora tau ngerti umurku nalika kuwi selawe. Nyapa? Rainaldo. Rainaldo ning nggonan kuwi anu lho. Dodol sate lho. Hah? Dodol sate lho Kudu Rainaldo. nyoba kok sate kae kelek merongos. Lah sing di Bintang film. Masa? Wah, aku ngene lho. Gede, dhuwur ya ta. Heeh. Mripat kuwi pendak ngedapi wong tuh mesti kintil. Maksudku ki ya mergo wong wedok-wedok rumasane aku ngedapi ora ngerti lek mataku mbok sisih. Ngono lah. Nembang ya, Nduk. Iya, Pak. Kasih apa untuk keluarga Bapak dalam kene? Ada permintaan apa? Loh, los, ndak ada.
Les ndak ada ini berarti langsung gamelan apa langsung Wah, jaranan terserah apa? buan nih kan sali di Mojokerto ndak. Request to, Pak? Eh? Saman lho sing request ndang, requestan ndang. Engko bayar ora? Ora. Nyawer ora? Ndak. Aku lek request terus ngantek Ora. bayar. Bar loro lho aku. Aku siri aku Wis tak sawer wis. tenan? Heeh. Request tapi ndang. Sing bernuansa jaranan. Doh. Nama? Pak D kena. Pak D. Sitir semilir. Kitir. Diganti dah. Kitir kok sitir. Kitir. Wes diganti. Wes kapan mulai ganti? Kat biyen jenenge kitir, Mak. Anggir kula sitir semilir. Kleru ya? Kleru. Pengen tak klerone. Ayo. Apa? Pak D ya, Pak. Oke. Langsung ya, Pak. Loh, ojo sok gampang langsung. Lha nyapa? Kowe nak sik pemanasan. Aku seneng langsung. Ojo! Wong olahraga iki lek ora pemanasan gampang kram. Wong nyanyi lek ora pemanasan yo gampang kesleo. Wong yang mandan anyar lek ora pemanasan yo ndak dadi. Nah, ngono. Oh no. Pemanasan jare. Sip. Wis berarti ya langsung ya. Oke, awas. Diragam sithik terus dijaranke. Ya. Langsung? Oke. Alon-alon. Sing ngendang Cik Joko lho, Nduk kuwi. Masa? Kuwi jenenge Tapi aku ketok tuwir. Sik. Muni piye kowe? Kok ketok tuwir. Kuwi Joko, tapi 15 tahun kepungkur. Mah. Ya. Pade Niken Salintri. Awai. Awas, yondo daplangoken. Aku putune sapa? Sangos. Aku wis gedhe bisa milih sapa? Bapak Ibu saiki wis ora ana. Saben dina mung tansah nelongso. Aku putune sapa? Aku wis gedhe bisa milih sapa? Bapak Ibu saiki wis ora ana. Saben dina
Hei. Sing diantu-antu warga agung lawang nduk. Ngreoko, gak nongo tayu. Buktekno empean. Bocah sing multi talenta, ora mung swara, gayeng genduk. As. Muter dok. Wow. Ya. Turun dulu sementara. Iyalah. Ojo mong Ken. Kowe anakku lho, Nduk. Ayo, Pak. Ojo kok. Ken. Ikut Dedek ganti, Pak. Keri lho. Salin dulu. Salin dulu, nggih. Caca. Ora apa-apa wong kuwi ya wis kathokan jero ora apa-apa. Ning ganti gak apa-apa. Apa perlu dibenakne karo ayah? Nggih iki ae lho. Aja no lah aku ora rangkepan belas kok. Lha nganti iki mau copot jariku. Lah bro ya pa ya cacah kuwi ya. Wow. Abi segitu ya. Iki ulae sapa iki? Ya aku ning kan aku mau kon nyuwun. Dadi lek aku nyuwun ya turutono kan aku mau janjine lek aku nyuwun arep mok sawer. Ya wis Pak tak mudhun sik ya Pak ya. Aja ngitung akeh. Ya, terima kasih buat Wong ngitung tok. Kan kasih 100.000. Kowe tak musune sing banci-banci iki ae. Oh, matur suwun, pelaris. Pelaris. Wah, basa. Pelaris. Nite lek ngitune nganti uwet. Pelaris. Ya. Lah nota apa kuwi? Iki capir ya iki. Kae nunggu kae. Nggih. Kan, ini kasih. Matur suwun. Ke anakku kae. Lah. Matur suwun. Kados le, masak engko nggih tumbas jajan permen apa piye. Kowe tak kon nyawer banci ae lek kowe nyawer. Makasih, Om. Lek kowe nyawer penyanyi ngentekne dhuwit. Om Dase. Oh nggih. Pak D. Apa? Pak Le. Niku anakku lanang ya Oh nggih. Ganteng nggih. Lho, bapake bagus kok. Oh nggih. Pun pinara. Nggih, matur suwun Pak Dalang. Nggih. Ndang mantuk. Wong ora bodi blas. Cak kejem. Jan kejem lho, Kak. Meteng. Boleh metu kok. Anak kucing. Ya kirek kuwi lah. Ya. Oke. Janjok Oke, sudah. Tadi penyanyinya sebuah
penyanyi dari Monata sudah. Monata sentir iki. Gitu Monata. Caloro iki gunakno ben duit karo pean. Ayo. Lu mubadir. Siapa itu? Ya karek kino, sapa jenenge? Vita. Upin Ipin. Ya Vita. Vita karo anu kuwi sapa? Denti, ya. Jadi Vita ning tengah, pian ning kanan, kuwi ning kiwa dhewe. Wah. Ngantuk. Yo, Mas Winda. sampai limbuan, Mbak. Heeh, barang sak sirmu. Enggak terus lunas aja kan? Udah ya, Pak. Heeh. Apa lagune? Kasih. Manot, Mbak. Apa? Ayo berdiri dulu, berdiri dulu. Yo. Berdiri dulu. Yo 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 yo. Awas! Yai! Ya umum ya. Bacotnya bajing napa-napa, Pak? Sembarang. Sak sirmu cayu. Yo. Ya, bajing loncat ya, Pak. Oke. Ya, Sing Dek. nyanyi Ya. Mbake. Sing joget piane, Dok. Sampeyan no. Kateng kula roh. Aku joget bajing loncat kok lek aku bajingan iso. Lanjutkan. Yo. Awas.
Tetep eling marang Gusti sak pungkur amake dhewe Bapak Kastono Ibu Ririn Linamati pinanggi karayan katentreman kamulyan kawibawan. Manten sakloro dadi manten sakinah mawaddah lan warahmah. Terima kasih genduk niken. Ya, terima kasih Ngoro Lolawang Mojokerto. Ya, Mbah Nuwun. Ya, pepeling aja nganti kendan gone awake dhewe eling marang Gustine ya, Nak. Ya.
Ayo brot brot brot. Matur nuwun, terima kasih. Monggo gendon niki kan permintaan tuan rumah badhe foto wonten ing panggung. Monggo. Ayo iyong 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 iyong. Ada Denti, ada Mbak Yuli. Lo lawang bergoyang, moro Mojokerto.
masuk. Sampun Abi. Matur nuwun. Sampur salajengipun dawuh meja 105. Cara umum. Jayoe pol pokoke. Yo nglerek neng Banyuwangi. Ya. Gerajakan. Ya. Gerajakan. Sawa. Nggih, Mei karo Nak Gida Windut. Ya. Pisan gerajakan. Yo. Lha opo arep ngonekke apa? Iya Banyuwangi no. Gerajakan Banyuwangi. Yo dadekke le. Ya, ya Long. Mas. Alon. Ya. Madang ya. Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon anakani Yo mindi-mindian. Gandeng tangan nang pinggiran pinggir pesisir gerajakan bisik-bisik semayanan matre janji ore biara
bisu semayanan matri janji urep hai sing siranam di gandengan asli sir-siran ambi gende asli Terima kasih. Matur nuwun. Ya iki dintane pisan Upin dan Ipin nih. Sapa? Nyampret karo Christine Juminten. Lagu apa? Banyuwangen Isan lho piye? Hah? Weh, ngombe alah. Langanit yo kena sembarang. Cuma biar yo ora apa-apa. Apa anu? Apa jenenge 5 menit lagi? Dadi 20 menit malah. Ayo. Apa? Gelangalit, semua biar. Yo, gelangalit. Wes Bumung Krisna, yo ben lecek sisan. Wah, ya Bumung enek kowe. Ya. Yo le. As. Lon. Au, au.
Matur nuwun, terima kasih. Ya, Upin dan Ipin. Reng, Kong. Reng. Kripe gedang. Kripe telong. Sidedang. Waton roto. Rotone coba. Juminten. Gleweh. Mosok naik Kristin gleweh. Matur nuwun Bapak Kastono Ibu Ririn. Dalam kene pinanggih karahayon. Sak pungkure awake dhewe rahayu. Dalam kene manten sakloron. Ya, mesake ndara. Kelaman bapak kan jare. Ya, tuan ning kalanjon.